nambal maneh telaten wae Pakde. Endi iki sing bocor iki? Karoane lah kapan ra sing bocor lah joblos dhewe. Lah ya iki apa bocore? Ya ampun delek-delekane. Wis nemu bocore, kari ditambal. Mon. Siap. Mari minggu tak siame. Senajan olo tak ragatane. Senajan olo ngene akeh kenangane. Muga-muga ra rewen kok. Halo, Bro. Situ guys. Ayo. Berangkat. Mari kita jalan, guys. Mari Mbak, selesai. 10.000. Matur suwun. Wes ya, suwun ya. Wes suwun, nggih, suwun. Sawas, muga awet. Si, medun. Ngapa to? Kaya ngopus ban iki. Lah piye to iki? Wingi Gus mari tak tambal, saiki kok bocor maneh kepiye to iki? Pancene kon ki wis dandan ayu-ayu mbok kon nurung wis. Ya wis terpaksa dituntun dadak tambal ban sik. Terus aku nyorong. Yo yo. Wis ayo. Ya sayo. Salah. Ngrepotno. Lah ya si Brady waratno aku ae si Brady. Guys, iku koyo ora tambal ban guys sing arep. Ayo. Panas kak. Wah, jekene ono sing nambal maneh. Nambal bos. Tambal. Nambal sing ndi le? Muri. Oh, alah. Ya. Wingi mari tok tambal saiki bocor maneh. Temen to ora to nambale? Yo wis temen lah aku wingi oleh nambal. Sampe iki jekene meragat tambalanku to. Saiki ujunge saiki mbrobos meneh ngene. Jelas gak bener. Wis bener lho, Pak. Aku oleh nambal iki. Sesuai SOP perusahaan. Aku bareng sing numpak kok sak gajah-gajah ngene lek gak mbrobos piye to? Ngomong musik penak. Iya to, Mbak. Tahu kan sini sing numpak lho, mlebu kapasitas delok to sampean-sampean iki. Sampeyan gede-gede nih kok. Wes, pokoke iki kudu ditambah sing temenan kate tak jalan-jalan. Ya Pak, ya wis. Sama nunggu sik tak apik nek bane. Ya wis. Dulu ya. Cepat. Siap. Bote. Sampean maneh. Bojo, bolong sak meneh gede iki. Bolong bane karo wonge lho padha gede. Oh, apa iki cak? Kok rame-rame iki? Oh, apa iki? Udah kabeh iki. Iki lho, Cak. Apa to? Nambali lho. Kok bolong-bolong aku bisa ngene lho. Apa to, Mbak? Bocah kok diblut-blut koyo ngene iki. Lah piye wong digajah-gajah kok. Wes berani. Aku pikir bocah kecil sing gede. Ada deh. Aku mau ngajak tambal-tambal. Tambal Mbak, 6
Mbak, aku gak lorong kabeh sang awak. Sumpah kabeh. Ini tau sekali toh. Ini nambah. Maris, beres. Oh, nambah ngene kena omen bolak-balik. Mari Mbak, ya wes, mari. Wes, yo, mari. Sampai kabeh. Mari, bayar wes. Sampai temen ta iki. Wes sampai tak tambah double iki. Wes, insyaallah kuat aman. Iki pira iki? Wes sampean gowo. Ya aku juga sampean anoni ae. Wes sampean gowo. Wes temen ya iki. Ikhlas ya. Temen ikhlas aku ikhlas wes. Ayo kita jalan. Ayo, cepat. Kurang Mbak yo. Yo, Mas. Lho iki aku ya Allah. Tampal sak menake. Ana sing kurang kecendak sitok. Tak leren sik, tak istirahat. Tak istirahat sik. Tambal tak gurung iki. Kok gurung tambal iki? Iya toh. Kenapa jenenge ora turu cah iki piye sih? Turu wae. Sampe gawe kok. Angin tak balbat gini ram. Oh, Aku gak mau tambal-tambal iku piye maksudnya? sepurane Cak, mau pegel aku iki mau. Tak tinggal turu. Murah-murah Cak. Sepurane yo. Mati kandane. Kowe tak tinggal 5 menit. Tadi Nopo yo kok apes tenan iki cowah. Sisir tambah dino, tambah melarat kabeh. Dino apa kok iki mau? Dino kok apes men iki. Mar pesawat ban saiki goyang ban kok buat kalau kayak sirano ati petos kabeh. Apes men. Apa aku tak main paman kuae yo. Tak golekane paman. Nek melu kerja paman kuae yo. Tak pamit, aku tak pamit. Kerja pirang-pirang dino ae coba ada sak menanti. mau kepiye kok Bin? Kok awakmu mau kok iso sampe pesawat ban awakmu ku? Nggak brobos piye om, nang sepeda cilik ngono. Rasane pas gajah-gajah yo mesti brobos to. Terus gorene nambal maneh. Pantesan aku pesawat balik ngono barang tak lokno gajah-gajah. Kuwi salahmu. Kok gajah-gajah. Mesti kowe jamu. Sesuk aja ngene maneh ya Bin ya. Iya. Nang iki sik, nang pangan-pangan Wah, sik. nah iki. Nang iki sik. Iya pegel. Iki diombe. Ya. Cak aku pengen ngomong, Cak. Ngomong apa tau, Bin? Aku nang kene iki kok kene koyo wis ora betah, ora kerasan lho, Cak. Apa tau ora kerasan? Tak rasa-rasa dong bro, aku nang kene iki ora cocok mergawe nambah ban iki. Aku cara ngono ben golek penggawean maneh ya apa, Cak? Emang wis ana pandangan kerja apa to, Bin? Ono aku katik nang gone pamanku. Kapan kepengin melu pamanmu? Ya wis, nah sing hati-hati. Wis nang pasangoni. Ya. Ah, tak siap. Wis iki Bin. Dal, Bin. Wis nang. Salam ke pamanmu yo. Nasib. Rompul ebu. Sampai orang apa lah. Om, ya wis ya, Om ya, Om. Tak pamit sih. Boleh pamanku.